Nata Mandura Prabu Baladewan Pitawasi Jatra nampa rasa napa ni manjaba kimanjaba Pudarjana lan sapiturut. Mungsuh wong edan ki cilaka. Ati tak wujud ayo kowe apa aku sing tekane ban. Sengguni lagi, sengguni sapa? Saya Manus maning jalanan iblis lalat strayali binatang. Sengguni. Iki Bagong us aja ngawuh gawar-ngawur. Lah nomor panmu gatene gawamu jungune sak. Nata Mandura Prabu Baladewan Pitawasi Jatra nampa rasa napa ni manjaba kimanjaba Pudarjana lan sapiturut. Mungsuh wong edan ki cilaka aku. Wong edan piye? Piye? Nyawang aku ora. Nyawang aku ora. Nata Mandura Prabu Baladewa. Dewaning Pitawasi Jatra yen nampa rasa Pudarjana puji manjana lan sapiturut. Cilaka iki. Bagong wis nesu tenan. Nesu tenan. Wis kudune pikirane seneng malah bunek. Posing rasane. Iki aku ndapuk Baladewa ki mung tak nggo guyon, aja dijupukke Baladewa tenan. Melu mayang seprono 11 ora gatake jejeki modhat. Ambut gawe luwung tekaning pati tak wujud ayo kowe apa aku sing tekaning pati. Ngapa we? Lho sik. Tak totok gundulmu modar kowe. Weh. Sengguni lagi, Sengguni sapa? saya. Waduh kacamataku ta. Darantasena. Oh. Nganten apa? Iya ning sabar. Wong sing ditresnani karo sing gawe urip kuwi wong sing santai, sabar. Mula wong urip ning alam padang iki kejaba duwe sabar, kudu duwe ikhlas. Nah. Kanthi sabar lan ikhlas kowe bakal wong dadi wong sing ketimpel. Wong duwe sabar kudu duwe ikhlas. Nah. Kanthi sabar lan ikhlas kowe bakal wong dadi wong sing ketimpel. Ketrima. Yo. Cunda maneh. Kae pusaka saka Mogiri. Kadewatan. Kae tamake gunung jugruk segara umep. Asat ya kena, umep ya kena. Padha-padha ampuhe. Heeh. Nek ming kowe tus ngono terus manjur mati. Mula aku ngeman karo kowe. Mbangane kowe mati, kowe tak slametke. Lho mra. Ora mati ya dislameti. Oh sik to. Tak slametke beda karo tak slameti. Kowe kena maju ning syarate ana. Syarat apa? Kowe aku tak manji ning awakmu. Men kowe nek ditamani cundha manik kowe ora apa-apa. Nane? Iya. Ayo gawe diwanti. Oh sik to. Aku iki sapa to? Darantasena. Ora basa. Oh iya. Lubiu. Lupa kok lubiu. Pon gak mancing liwat pundi? Liwat Cara Sukma. Mbah. Tegese Ya manjing ning ora ketara. Angslup ngono wae. wah ya ketara sithik-sithik ah. Masa mancing ra ketara? Iya ning ora ketara slep ngono. Oh iya. Sep-sep ngene ya? Ya. Ngampet-ambekan. Aku len ora ngampet ambekane ora masalah kok. Iki kudu ngampet ambegan tak totok modar kowe. Wah, mara tangan iki. Pun nggih pun. Lho. Kok malah guyu? Ngene ajeng dilebani sok guyu wae. Totok modar kowe. Wis, Pun wis. weh lah kok ora brendel. Ora. Dandan padahal bentuke beda lho kudune nek mlemplung-plung awakku ya melu melar dadi gagah ngono kok ora iki jan iso ampun tenan Darantasena. Ha iya. Kowe ora bebuang pirang dina kok.
Hah? Ora bebuang pirang dina. Wis ana meh 2 minggu kok temumpuk nang kene. Ampun dublak lho ndasmu. Begawan Donayo, aku tandingmu rekanane. Kendel wae liwat petengan ijan ora wedi. Ngapa wae nggawa apa wae? Nggo drayar bengkel ya. Wus. Drai dengkulmu mlacat ora? Iki pusaka Kadewatan Kyai Cunda Manik ora wedi. Tidak takut. Loh, iki ampuh. Ampuh ki ra tumrap kowe. Hah? Nek Gusti kuwi paring pangandikan merga kowe nggunakake pusaka sapenakmu Cunda Manik, kowe ora ampuh. Iki mung dadi wesi rongsokan. Ampuh karo ae gumantung sing gawe urip. Menungsa ya ngono, ampuh karo ae gumantung sing gawe urip. Ora sok pamer ampuh. Hah? Ampuh kaya ngapa kowe mung kalah karo nang warung terdekat. Loh, apa? Pil ampuh. Kuwi ampuh banget kuwi. Oh, wis sembrono karo aku. Cocok mati we, tibano mati dereng aku. Gleleng banget kowe. Cah kontrengane. Ayo iki jeneng wong pilih tanding. Rasa Semar iki tugasku iki. Weh, Bagong anggere eneng kaya ngene iki terus ketok asline. Ketok asline. Penemban Durna. Loh, iki Bagong. Ha iya. Apa kok ngene iki Petruk? Tegese kowe iki ora ngerti wayang. Iki gareng kae Petro iki Bagong dadak bengok. Oh, iki Bagong. Oh, kalimat yang tidak perlu diutarakan. Ngapa kowe ngadep ning arep aku? Ngene ya, Mbah. Tak omongi. Nek kowe pamer brana picis karo Semar, kuwi ora mempan. Nek kowe pamer derajat pangkat karo Semar, kuwi ora mempan. Merga pendak dina aku gareng karo Petro ki sowan karo bapak ki mesti diparingi dawuh. Le, wong urip ki aja ngawula karo bondo donya. Wong urip ki aja ngawula karo derajat pangkat. Elinga. Urip ki embane kaya wong ngimpi, pati pesti jodoh kuwi tibane kaya maling ora iso dinyono-nyono. Ngono. Saiki entuk dhuwit miliaran, triliunan, sesuk modar sapa sing ngerti? Hah? Terus Semar tok iming-imingi bondo donya. Semar ki nek gelem sugih wis biyen-biyen, Mbah. Wis biyen-biyen. Semar ki nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen. Semar Suwita Ratu ngendi wae ditampa. Semar ditanting, Semar kowe njaluk apa? Kowe kepengin apa? Ditanting karo bendarane biyen. Ning Semar ora tau kepengin njaluk apa-apa. Syukur watuk kowe. Ya, Men. Semar nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen tak omongi. Ning Semar ki uripe pancen ya mung kaya ngene iki. Merga Semar duwe saloka jroning uripe. Wong ki ditemeni le dadi apa urip ning alam donya. Nek dadi ratu ya ratu sing apik. Nek dadi patih ya patih sing apik. Dadi kawula ya kawula sing becik. Dadi dukuh-dukuh sing apik, RT sing apik. Dadi lurah-lurah sing apik. Kuwi salokane Semar. Ngono. Derajat pangkat ki mung sampiran bondo donya ki mung titipan ora tau digawa modar. Kowe tau weruh ana wong mati dirugi dhuwit tau? Ha, kowe wae njajal ya sesuk. Penyakit. Ameng bondo donya kok dumukke Semar, mbok keke aku. Piye kuwi? Nesu ora positif kuwi piye kuwi? Hah? Terus kowe ngomong karo Semar, kowe kandhar Semar, nek kowe ora gelem nduduke ditumru ning Wahyu, kowe bakal tak ruda paripeksa. Ha iki nang kene iki sing marai aku muntap ingsun. Mana? Hamba. Nesu tenan aku nek kowe arep ruda paripeksa karo Semar. Semari bapak kowe. Semari tangan tengene
sing gawe urip wong tuwa kuwi sesembahane sing nomor loro sawise nyembah karo sing gawe urip. Ngono. Aku tartak. Rudha paripeksa, ben. Kepamer, keparat, kepamer. Gugu karepe dhewe. Nek wae rudha paripeksa boleh, silakan. Silakan. No comment. Sik. Maksudnya piye maksudnya? Ora masalah lho, no problem. Kok no comment? No problem. Ada. Ora masalah. Problem apa problem? Padha wae. Problem ya kena problem ya no problem. Ora apa. Anggere kowe iso nglangkahi kuandane Bagong boyongan Semar, peksanan Semar. Ning kosok baline, nek kowe arep jajal karo kekuatane Bagong, ning kene iki ana piyayi tak gawe wirang tenan. Oh, metu njaba. Ah iso, wis kulino aku nek tak kenjaba. Metu njaba ya metu njaba, dimate Kurawa diketap tenan. Ya bener kowe ngewangi bapakmu. Ning nek wis dadi kaya ngene iki jenenge tembung kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan mergo saka lambemu. Sing arep nandingi Kurawa sapa? Sing arep nandingi Kurawa sapa? Aku ora ngerti. Aku gak omong bapak senengan. Bapak iki lagane ngono kuwi. Bapak iki nek nesu kuwi lagane mesti ngono kuwi. Bocah kandhane ngeyel ngono kuwi. Aku ditirake. Aku ki mengkap-mengkap dadaku. Nek weruh trekahmu, Pak. Aku sebagai anak, Pak. Anak iku bisa mikul dhuwur mendhun jero karo bapak. Ya. Mikul dhuwur kuwi tegese kudu iso njunjung karo kabeciane bapak. Mendem jero kudu iso merahasiakan kejelekan bapak. Terus aku njaluk pangestu, Pak. Kurawa tak tandingi dhewe. Lho. Kurawa 100 cacahe. Aku 250, Pak. Pancen ya tenan bocah iki. 100 cacahe ora kok regane. Kurawa iki cacahe 100 ana Dursasana Durmagati. Ora wedi. Aku ora wedi, Pak. Bapak ora ngerti historiku. Waduh. Histori apa? Ngeri. Ngeri dengkulmu mlacak kowe. Histori iki sejarah. Bapak ora ngerti sejarahku. Bapak ora ngerti kabarku to. Aku kulino digebuki nang pasar, Pak. Aja ngomong 100, wong 200 gebuki aku. Nyatane aku isih urip. Aku kulino nyolong mas-masan konangan, Pak. Aku ya diajar wong nyatane ora apa-apa. Wes, iki aku mbelani karo aku dikandani tanggaku si Poniman. Poniman barang kok melu gitu. Kalau Gong, bapakmu dum-dum duit kowe ora kei dhewe. Aku ora apa-apa, Pak. Aku ora apa-apa. Neng lihatlah. Anak sing tok tresnani karo anak sing tok sengiti iki luwih ngabekti anak sing tok sengiti, Mer. Ngerti? Pancen kowe wani tandang ana. Nah, ketok lehmu tega karo aku. Bisa to cah iki? Aku kok tau nandangi Kurawa ki aku men mati, ha. Men mati. Terus anakmu sing do teng pendono matane kuwi do ngapa kuwi? Do ora ngerti mbelani karo bapak wae piye? Iki piye nala gareng? Wis yo, tak ewangi yo. Tak ewangi. Ndek pamrih kowe. Duwe pamrih ngewangi aku. Men ketok nang ngarepe bapak. Ya ngono apa piye? Aduh, aku ki ngewangi lahir batin ya, Gong. Aku ki ngewangi lahir batin ya, Nyuk. Ora ndek pamrih apa-apa. Nan, tenan. Ning ki aku sing maju nomor 1 aku lho. Iya maju nomor 1, nomor 4, nomor 5 sakarepmu. Petra ngewangi ra? Ngewangi. Aku ki adikku sing tak tresnani. Mbetut. Aku wis paham nek kowe wis sengit karo aku. Ning iki tak ketokke nggonku lapo karo bapak. Pusi, aku liwat buri omah. Kae do goleki aku do tingak-tinguk. Ben sing dipateni men gareng sik.
Petruk pateni Semar mati, aku dadi Semar. Blegedhuwek. Nek ndang goleki aku ado bingung, nek dikubur ora ado bingung. Keperanggul mungguing ayuda kepapak bawat nyobentar kepapak nyomungguing aloko nolo garing wilah duwer mau nendi ya kita iki mangkat nomor 1 kok iki ya aku sing kepethuk rasa tampa modiar aku. Wah, cilaka tenan iki. Loh, kok kowe mburi, Kang? Aku liwat mburi omahe. Tapusi wis tandangi penake. Tandangi penake jengkulmu mlacot. Aku mengewangi kok. Kowe mangsamu, aku ki mengewangi. Kowe mau saka ngendi? Geronge. Lho. Nek wis lasem ki rasa digerongi. Nek rasa Pancasila apenane nata wayang ndak ndasku mumet. Kirong lasem rasa muni ora apa-apa, goblok. Salah meneh. Aku sonek dikon ra menyang kok ora nek carane ngene iki. Wis adoh dhewe kesia-sia. Lah iya. Awing kowe iki cukup nata wayang, ta? Ngejempake ndak aku bingung. Aja nganti kalah karo jolali. Putra-putri Indonesia kang sejati. Wing. Kuwi rasa nganggo ora apa-apa. Wong jenenge Celimen kok. Mundur. Satama Bagong. Bapakmu ndi? Nang kono. Kon rene. Ora gelem. Ora gelem tak rudo paripeksa. Ngelangkai kuwandaku, pecah siramu, pecah diadamu. Antem mencelat mripatmu. Ajatos mrotoli untung. Wilah edan. Tebak dadamu jemblung. Tak uncali sikil. Janggutmu nyepling utekmu. Waduh. Kuwi tenan apa ora? Ameng saya serem menan. Kono ya serem, aku ya serem. Mergane bantu tangga tayane. Kata. Jelali. Ora apa-apa, ora apa. Rumangsane wong Bagong wong loro saudan telu saurupan. Kurawa ora bubar ayo. Nata Mandura Prabu Baladewa mati terus. Manus maning jalanan. Iblis lalat. Strayali binatang. Senguli. Iki Bagong us aja ngawur-ngawur. Lah nomor depanmu gatene agamamu jungkune sak. Nata Mandura Prabu Baladewa Pitawasi Jatra nampa rasa napa ni manjaba iki manjaba Pudarjana lan sapiturut. Mungsu wong edan ki cilaka aku. Wong edan piye?
Piye? Nyawang aku ora. Nyawang aku ora. Nata mantra Prabu Baladewa. Iwaning pintu wasit Jladra yanam Karasana Darsana Puji Manjana damel. Cilaka iki. Bagong wis nesu tenan. Nesu tenan. Wis kudune pikirane seneng malah bunek. Posing rasane. Iki aku ndapuk Baladewa ki mung tak nggo guyon, aja dijupukke Baladewa tenan. Melu mayang seprono blas ora gatake jejeki modal. Ya kaya adep-adepan karo Baladewa tenan ta ya. Kaya gilaku kepati-pati. Le bengok-bengok tenanan nek ora mlayu. Ayo ya. Udus. Kakang Durna, pripun Pati? Niki nek mboten mlayu cilaka. Bagong ngamuk tenan. Bagong ngamuk tenan Kakang Perman. Wow, mamingir. Bagong kuat nadahi Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe, Pak. Weh, lah Durna. Wong licik kowe. Wong licik kowe urung kalah wis gawa pusaka Kyai Cundha maneh apa to anggap aku wedi mati, ha? Bagong wis sumpah mbangane urip kanan kaya ngene mung ketula-tula ketoyong-toyong. Arep mangan dadak ngedol pitik. Arep pasok listrik dadak nilih tanggane. Arep nyicil kendaraan dadak mrana-mrana. Mergo ora iso nyambut gawe. Luwung tekaning pati tak wujud ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Ngapa kowe? Lho sik. Tak totok gundulmu modar kowe. Kowe. Sengune iki, sengune sapa? Sik. Waduh, kacamataku ta. Ndara Antasena. Heeh. Nganten apa? Nek kowe maju mati. Mati kajenge. Pon kula tekati mati mbok men. Urip ngrekoso tenan iki. Ketoke merdika ning kaya dijajah. Golek apa-apa kangelan. Mayang ya menang kene. Iso pindah-pindah. Sabar. Sabar ana watese agi kulon praga duwe wates kok. Iya ning sabar. Wong sing ditresnani karo sing gawe urip kuwi wong sing santai, sabar. Mula wong urip ning alam padang iki kejaba duwe sabar, kudu duwe ikhlas. Nah. Kanthi sabar lan ikhlas kowe bakal wong dadi wong sing ketimpal. Ketrima. Ya. Ora ketimpal. Sok ora tak timpal barang. Edan. Kae pusaka jenenge Kyai apa? Kyai Cundha maneh kae pusaka saka Mogiri. Kadewatan. Kae tamake gunung jugruk segara umep asat ya kena umep ya kena padha-padha ampuhe. Heeh. Nek ming kowe tus ngono terus manjur mati. Mula aku ngeman karo kowe. Mbangane kowe mati, kowe tak slametke. Lho mra. Ora mati ya dislameti. Oh sik to. Tak slametke beda karo tak slameti. Kowe kena maju ning syarate ana. Syarate apa? Kowe aku tak manji ning awakmu. Men kowe nek ditamani Cundha manik kowe ora apa-apa. Nane? Iya. Ayo gawe diwanti. Oh sik to. Aku wis apa to? Ndara Antasena. Ora basa. Oh iya. Lupa kok love you.
Pun nggih mancing liwat pundi? Liwat Cara Sukma. Mbah. Tegese Ya mancing ning ora ketara. Angsluk ngono wae. wah ya ketara sithik-sithik ah. Masa mancing ra ketara? Iya ning ora ketara slep ngono. Oh iya. Sep-sep ngene ya. Ya. Ngampet ambekan. Aku len ora ngampet ambekane ora masalah kok. Iki kudu ngampet ambekan tak totok modar kowe. Wah, mara tangan iki. Pun nggih pun. Lho. Kok malah guyu? Ngene ajeng dileboni sok guyu wae. Totok modar kowe. Wis, Pun wis. weh lah kok ora brendel. Ora. Edan padahal bentuke beda lho kudune nek mlemplung-plung awakku ya melu melar dadi gagah ngono kok ora iki jan iso ampun tenan Ndara Antaséna. Ha iya. Kowe ora bebuang pirang dina kok. Hah? Ora bebuang pirang dina. Wis ana meh 2 minggu e. Kok temumpuk nang kene. Empuk nang kene. Ampun dublak lho ndasmu. Begawan Donayo, aku tandingmu rekanane. Tenan kowe kendel wae liwat petengan ijan ora wedi. Ngapa wae nggawa apa kowe? Nggo drai arep bengkel ya. Wus. Drai dengkulmu mlacot ora. Iki pusaka Kadewatan Kyai Cunda Manik ora wedi. Tidak takut. Loh, iki ampuh. Ampuh ki ra tumrap kowe. Hah? Nek Gusti kuwi paring pangandikan merga kowe nggunakake pusaka sapenakmu Cunda Manik kowe rampuh iki mung dadi wesi rongsokan ampuh karo ae gumantung sing gawe urip menungsa ya ngono ampuh karo ae gumantung sing gawe urip ora sok pamer ampuh ampuh kaya ngapa kowe mung kalah karo nang warung terdekat lho apa pil ampuh kuwi ampuh banget kuwi oh wis sembrono anakku cocok mati we tibano mati dereng aku gleleng banget kowe cah kontrengane ayo iki jeneng wong pilih tanding boboting kentrang wis saiki saya suwe omonganmu suwe ngawur saploke lockdown 6 sasi kok pilih tanding boboting itu boboting kentangmu bobote pira nyok abote kanggo mlaku nyok turuk-turuk ngono lho iki ana ketoprak pentas wae ya aku anggere tak golek iki suarane ngendi iki kok turuk. Wah, ana toprak pentas. Tak goleki mlayu iki malah kentongane saya cepet. Waduh, wis perang kae aku ya. Kok kowe iso ampuh? Lho. Aja kok mung Cunda Manik. Cis Trisula. Pusakane Bathara Guru kon namake. Wetengku nek nganti iso bolong. Ayo, aritmu. Ana golek keris kono, jajal tusukno. Wani dicoba? Wani. Ayo. Kok malah raup. Mumet sirahku tenan.
Nek nganti ora nyata. Awas kowe tenan. Asli aku nek ora dadi wong ora tau pamer ning sing dadi bukti nyatane. Cundha maneh wae mental apa meneh apa iki? Keris lok pira we? Anya, milianya. Engko nek mbane tak tujahke ngono kuwi engko kowe lara dicoba sik alon sik. Kok alon to? Langsung bles kono ora masalah. Engko nek aku mati ora masalah wis to. Kowe ora ndek keluputan ora dihukum. Iki mergo mung tes debus. Waduh. Debus. Ya. Tumung kula Bapa Ngakasa, ibumu Prastiwi. Hah? Ibu Pertiwi. Kok tumungkul nak ibune Prastiwi? Ah Prastiwi iki cendhik kok kon temungkul. Tenan cendhik banget. Alon sik ya. Ya alon sik ana apa. Hei. Kamu dadi ya, Reng? Kene ora ampuh ora. Rumangsane coba buanter. Es. Wes, Reng. Kebeler. Wih, oh, kene tatu kok ya. Wah, iki kok si antasenane kok ora mandi iki. Cilaka iki tatu e. Sik, Dret, tak golek anu. Wo, wis metu ya. Wis. Aku ora omong. Asal ae kowe sombong. Wis kere sombong. Ora watakku e. Tiwas tak kon nyoba iki kebeler iki. Nah, ndite. Lho. Nggo ngopo? Tuku ten saplos. Apa? Ten saplos. Ten soplas. Nggo iki ndak nganu iki apa jenenge iki? Ereksi, infeksi. Infeksi. Sone nek ra iso omong cara modern, ora usah sok omong. Kuwi lho luka basa kuwi infeksi. Infeksi. Oh, kok ereksi ora. Caedian ora. Ya maaf Bapak Gong iki kan kok trondal-trondal ya di sepura ya. Sepura-sepura ora. Den. Engkang raka kekalih teng pundi, Ndara? Marikoten prayitna semuriris. Semuriris eka balik titiyani gandayani. Trisanya purnama sasi. Sampeyan ming dereng mawon kula blakani to, Den. Nek sejatine syarat srana sing kudu lenggah teng Karang Kadempel niku napa sing kula kandhake wau, 1 senjata cakra, 2 pustaka Jamus Limasada, 3 Kyai Alu Goro. Lah niki kula nggih bingung lek ajeng ngrawuhke pusaka niku pripun. Engko nek ora ndang ngrawuh teng Karang Kadempel saya akeh satriya Nalindra sing watake angkara sing kepengin gayuh wahyu wekasan Karang Kadempel mboten tentrem. Ngene wae. Nek pancen kuwi syarate kek aku nyorohake awakku mbelani Kakang Semar. Aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak nyuwun pustaka Jamus Limasada. Yen pancen ngono aku tak sowan ning Ndorowati nyuwun senjata cakra. Yen pancen ngono aku tak sowan marang negara Mandura nyuwun Alugoro. Niki guyon apa tenanan? Tenanan. Aku ora tau matur goro karo sapa wae kek. Semarika den prayitna semurire seka bali. Lah nek ngono kula manut. Kula enteni teng Karang Kadempel. Ning aku njaluk Bagong tak jahe. Monggo mawon. Petruk tak kandhine. Monggo mawon. Garing tak jahe. Nggo kanca. Waduh.
entuk Ndara Antarja iku nek dhek liwat bumi. Aku liwat ngenti? Aku ya padha iki. Koclok ndasmu kuwi. Keseron kowe iki keseron. Krungu wonge. Hai. Nek liwat bumi, do mangkatone aja lali mampir Ngororombo. Pathuk. Wah nggih. Do gara-gara sik. Nggih pangestaken dawuh nyuwun pamit, njaluk pamit joge, nyuwun pamit Kang Suwa Semar. Tur iki padha wah luar biasa nganggo kaos sobat ngebiar. Oh iya wah luar biasa. Matur sembah nuwun. Amri lan trah Kartosenjaya sedaya sami lenggah wonten mriki mugi-mugi tansah pinayungan kawidadan ing sambikala dipun paringi lancar samukawisipun barokah saking Gusti ing karya jagat. Mugi-mugi tinampi panjenengan sami sampun kersa nimbali wayang Climen dalu menika. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Ora seneni wae iki ana wong delok. Ora. Wong nyatane iki ya jaga jarak sedelok to. Keluargane Pak Amri sing kepareng rawuh mrene piyai 10 iki lenggah jarake 15 meter. Loh bisa dibuktikan di shot juga bisa. Iya. Mula ya aman ora bakal kepiye-kepiye terus. Heeh. Ngepasi malam tirakatan bangsane awake dhewe merdika wal saka penjajah 75 tahun kepungkur. Heeh. Mula awak dhewe wajib memperingati hari yang paling istimewa ini, hari yang paling menggembirakan, hari yang paling bersejarah tumraping bangsane awake dhewe iki bangsa Indonesia. Ya. Nek mbiyen gampang mungsuh penjajah anggere rambute semiran, tutuk piateke dawa, nganggo sandangan militer cetha nek kuwi kompeni Walanda tembak sekaduan cuar. Ya. Ning saiki lebih berat perjalanan yang kita lalui mergo penjajah itu datang dari bangsa kita sendiri. Ngono ya Reng. Iya. Kuwi ya wis dikendikake karo para bapak-bapak perjuang biyen. Ya, mula luwih ngati-ati, luwih sing sabar, luwih sing ikhlas mergo engko ndak ade diadu domba. Ya. Engko ndak numusi lagune Bang Roma Irama. Ya. Adu domba-domba dipermainkan. Heeh. Wah, jan seneng aku nek kuwi jenenge ora mung budaya ning nggon seni klasik tok, ning ya ngopeni lagu-lagu sing mawa pitutur lagune lagu-lagu modern. Lho iya. Awak dhewe kudu mengisi kemerdekaan iki kanthi lahir batin. Ya. Sing pelajar ya sinau, sing pinter mergo tonggak kekuatan bangsa itu di tangan para pemuda-pemudi. Ya. Ngono. Sing piyai sepuh ya nganggono sepuhe. Ya. Sing bijaksana, sing arif sehingga iso ngayomi karo sing muda-muda. Ngono ya. Walaupun kita berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Sesantine Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangroa. Kowe karo aku sebagai rakyat Indonesia wajib menjaga NKRI, aja nganti gampang diprail-prail. Aja nganti dipecah belah, aja nganti dipisah-pisahke. Tetap menjadi negara kesatuan Republik Indonesia. Meskipun harus berkorban dengan nyawa pun kowe karo aku wajib mbela NKRI. Ha, apik kuwi. Ngono kuwi lho Gong karepku goro-goro ki ya ngono intine ngono kuwi lho. Coba saiki Bagong sing orasi. Begini. Ah, urung-urung wis salah to. Begini. Marengi. Ah, iki aku cara Jawa terus. Ya. Nyarengi dina kamardikan. Apa? Kita wajib membuat tumpeng setiap malam tirakatan menjelang hari kemerdekaan RI. Ya. Tumpeng itu artinya tumuju menyang pangeran. Oh, berdoa bersama, mendoakan para pahlawan yang sudah gugur mendahului kita, membela bangsa ini untuk mencapai yaitu titik kemerdekaan yang sejati. Iya. Mula ade wajib donga sarana tumpeng mau. Tumpeng digawe sego-sego abang karo putih. Iki nandhake nek benderane bangsane awake dhewe kuwi merah putih, mula segone digawe abang karo putih. Abang gula klapa, putih nasi biasa. Ngisore digawe gudangan dimati saka bayem, kangkung, kacang panjang, kacang pendel lan sak piturute.
Kacang pendek ki ra ono. Ya pokoke bayem kangkung bayong lan sak piturute kuwi nandhake nek bangsane awake iki berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruwa. Bela apik. Jos tenan. Ana buah-buahane. Kuwi nggo pencuci mulut. Oh ngono ya. Terus apa ta sebabe ngisor tumpeng dinai godhong gedang? Kuwi kinarya pratandha. Nek engko tumpenge wis didongani terus wis dimaem isih turah, godhong gedange nggo buntel nggawa nggo bali. Edan. Cah kok ora sine kok kaya wong pekok. Ora ketemu ngakal ora. Oh, pokoke seneng ya, Tru. Ah mesti seneng. Le ora seneng kowe piye? Wayangan ning jaba ora entuk dilalah para pandemen-pandemen Sutresna Budaya kersa nanggap wayang Jelimen. Heeh, lha iki terus carane piye, Tru? Lah iki pancen wis sepakat karo kanca-kanca kok. Ayo do nyambut gawe, ayo do ubah supaya iso mamah. Ayo do bergerak supaya iso ngisi karo kekosongan iki. Ha iya. Sesasi ngene iki diwayangke, mengko akhir bulan didudah, didum. Ora ana kemerenan, ora ana apa jenenge iki banci-banciladan kabeh sak rombongan entuk. Weh, ngono ta? Heeh. Sak rombongan entuk kabeh. Aku ya ora njaluk sing akeh ora ming gumantung karo kanca-kanca dalang entuk pirang persen ngono kuwi ya tak tampa kanthi ikhlasing ati. Ayo apik ngono jenenge yen akeh ayo padha dipangan akeh yen sithik ayo padha dipangan sithik tegese iso urip bareng-bareng. Heeh. Ki mau Pak Amri nyuwun apa Tru? Wis sawer nyuwun mari kangen. Sadurunge mari kangen Tru. Dinggo mengobarkan semangat 45, semangat perjuangan, semangat kemerdekaan sing sesuk-esuk wajib padha upacara bendera. Iya. Nek ana mburimu kae bunek. Kok bunek? Goblok tur ra iso nyaut tembange awake dhewe. Nek nyaut mesti aku nembang kowe nembang mesti dhewe langsung nyaut. Nek cah pinter lho. Ayo coba jajal. Mbok menawa iki mau lagi sak leran deh. Oh iya. Wong ket mau perang barang rak mesti kesel ta, Tru? Kalau kae kenderane kumlebetang awe-awe, abang putih sang diwarna iku rambang sejatine. Rambang ayo. Urung tekan. Agi tekan perapatan. Agi tekan perapatan nabrak ndasmu kuwi. Kalau kae kenderane ku mlebetang awe-awe, aku abang putih sang diwarna iku lambang sejatine kowe negara. Wo, mestina utuh. Negara kita wis merdeka, Kang. Ngono. Negara kita wis merdeka, Kang. Ada dasar pon Pancasila. Dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945. Kok isen ta? Nuju taun 1945. Nuju taun 1945. Kok kurang? Nuju taun 1945. Nuju taun 1945. Kok isih kurang? Aduh. Nuju taun 1945. Munggah nggontos. Rasa nangis. Aku nak diajari guru sing patah semangat ngono sengit e. Kowe bae, Tru. Ya. Ngene. Nuju taun. Kalau kae kenderane ku mlebetang awe-awe. Terus Abang Putih sang warna iku lambang sejatine bagus. Rasa diusap raine. Bagus ki kowe pinter, cerdas, iso nyaut. Ora kok bagus raimu. Ya wis. Kalau kae kenderane ku mlebetang awe-awe. Abang Putih sang warna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka, Kang. Ada dasar pon Pancasila dumadi kalaning tanggal. Yo terus 17 Agustus sasine nuju taun 1000. Iki ho. Munggahe nggon atusan. Ewanane ra munggah.
Lah arep bati nanti. Iki udu utang piutang. Aku sengit nek guru kok nothoki. Nuju taun 1945 ngono. Nuju taun 1900 tos. Pas saiki. 45. Marsudi nonton Mbak Yu. Ayo padha dilotes. Sing arep nglutis Mbak Yu sapa? Wis ra enak ya, wis ra enak. Marsudi Mreh Rahayu. Aku sing Marsudi Mreh Rahayu. Marsudi Mreh Rahayu. Lepes kontol baris. Tumandang barang maju. Nek kowe maju sing kiper sapa? Non ler kekonang suram sorot tekan padang. Werkudara. Iki kaya anak lanang Antasena ingkang sowan. Antasena sowan gage timbal ana wikatine apa? Antasena sawise satata nggonmu ngadhep mara diagi matu urung nggir ana wigati apa? Matur sembah nuwun Pakde. Sepisan ngaturake bekti angka 2 sowanku ora saka karepku dhewe. Dadi seksine ya kuwi Bagong. Dene sowan ngursaning Pakde Puntadewa diutus dening kakekne Semar. Gandeng kakekne Semar dina samengko dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Mongko kanugrahan mau ora bakal bisa tumedhak yen to syarat sranane ora iso diaturake. Syarat sranane apa, Nggir? Mula sing gedhe pangapurane Pakde Puntadewa yen to aturku iki mengko gawe kogel kagelan penggaling Pakde Punta. Ning gandeng aku wis aguh dadi utusaning kakekne Semar supaya bisa mujudake syarat sarana ana ing Karang Kadempel. Paripaksa tak wanek-wanekke matur kersaning Pakde Punta. Nggir, aku iki wong tuamu dhewe, mara gage matura. Sira kula Antasena Darbe Panyunapa jumbuh lawan ngendikaning Kiai Semar Badranaya. Aku sowan kersaning Pakde Darmakusuma nyuwun ngambil pustaka jamus miyang Jimat Lima Sada. Ora ketang mung tulegeng kedheping paningal kudu lenggah ana ing Karang Kadempel dadi syarat sarana tumedhaing wahyu katentreman Pakde Punta. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ing cabambung Antasena. Bapak Jodipati eneng dawuhmu apa? Mula saiki gage petungen kanggo narar sing ganep. Pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu pusaka bain-bain nanging kuwi panguripaning para Pandhawa. Nanging sabab apa Semar mbutuhake pusaka ora sowan dhewe utusan karo kowe. Yen Semar sowan dhewe mesti ana petungan-petungan saka para Pandhawa. Nanging gandeng sowaning Semar iki ora sowan dhewe nanging lumantar Antasena. Kowe ngerti watake bapakmu. Aja kok mung anak dhewe nadyan kuwi bojoku dhewe yen pancen sajae nyubriyani mesti bakal tak cubriyani. Mbuh kuwi pancen panjalmane mungsuh apa dudu. Mula kang sangaku yen kowe bakal nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kudu dibuktekake dhisik kaya Antasena tenan apa ora. Wela dalah. Latmara Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Arjuna kula wonten paring adhawu kadang Jodipati ingkang grusah-grusuh nggone paring wangsulan lan atmajane iki mengko aja nganti gawe daredah ana ing negara Ngamarta sarudira ning atase wong tuwa. Lah kok dadi padha panca bakah lan atmajane dhewe. Yai tak kanteni pustaka Jamus Lima Sada wenehna kelawan putramu Si Antasena babar pisan siadi tak kanthi budal marang Karang Kadempel Yai.
mboten bapak nek Cubriya karo aku. Monggo aku nggawa Bagong. Bagong dadi seksi. Aturku marang ngersaning Pakde Puntadewa. Wah, Bagong ora iso dadekke seksi. Bisa uga kowe karo Bagong wis pidak jempol nebu sauyun kethek seranggon. Wah, lah wis pancen curiga aku. Wah, curiga apa? Cubriya karo aku tok anggap aku mungsuh. Lah sampeyan melu kok. Nek pancen bapak ora percaya karo aku, arep dikapakke aku manut. Wah, aku ngaku ya Antasena. Yen kowe kuat nadai sikilku, Kakang Mas Werkudara. Antasena, piye Pak Lek? Dawuh ngendikaning Kanjeng Koko Prabu. Pusaka diparingake marang sira lan baliya marang Karang Kadempel. Wah, jlamprong menika sampun dados pangandikanipun Koko Prabu Puntadewa. Menawi Kakang Mas mboten narimakaken kula aturi mundhut prisa kaliyan Koko Prabu Puntadewa. Matur nuwun aku nyuwun pamit ya, Lik. Yang Gatut Kaca tinon mapak Karkasuta teka pira Kresna. Gatut Kaca kasinggihan po. Iki Petruk nggih. Ana wigati apa Petruk? Ning ngaten, udu kowe. Wis. Gatut Kaca napa? Dipun utus dening Kyai Semar Badranaya. Bilih Kyai Semar badhe dados lantaran tumedhahing kanugrahan nanging syarat serananipun Karang Kadempel kedah linenggan pusaka Ndarawati. Lho. Pusaka Ndarawati kasinggihan. Pusaka Ndarawati apa? Inggih menika senjata cakra Kanjeng Prabu. Anyakra ring mring Sang Resi Jahnawi Suta. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestu-Ngkara. Aku dadi ming tumruning kanugrahan wae dadak nganggo syarat pusaka senjata cakra kosek to. Dawuh Kakang Semar piye? 3 pusaka ing kedal lenggah wonten ing Karang Kadempel. Lho. 3 pusaka apa wae? Senjata cakra pustaka James Lima Sodolan Kyai Alugara. Ingkang sowan marang negara Ngamarta Dimas Antasena. Ingkang sowan marang Mandura Kakang Mas Antarja. Gatut Kaca wonten timbalan. Aku percaya marang Kakang Semar. Mara senjata cakra tampan ana nanging aku tak nututi lakuning Si Antarja merga kowe ngerti wataking Koko Prabu Mandura. Matur sembah nuwun Kanjeng Prabu. Dewa Narpati Tuwinares Kresna langkung tresnanira iladal. Antarja inggih kula kasinggihan. Ene om wale-wale menapa suwan ngersa paduka Kanjeng Prabu Mandura dipun utus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Diutus dening Kakang Semar wigatine bilih samangke Siwa Semar Badranaya dados lantaran tumedhahing kanugrahan. Nanging sedaya menika mboten saged kelampahan menawi mboten saking pambiyantu paduka Kanjeng ing Mandura. Pambiyantuku kudu kepiye aku? Kedah maringaken ngampil pusaka negari Mandura inggih menika Kyai Alugara. Wah Prabu.
Ratu Bathara jagat pangestu kula wae ladal. Antarsa wonten timbalan. Mesine kowe weruh Kyai Logoro kuwi ora sak bae ning pusaka. Kuwi pusaka kadewatan dewa sing paring kelawan awakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Semar mbutake Kyai Logoro kuwi wigatine mengki Arya Srana tumedhahi kanugrahan. Apa ora matur marang Kakang Semar? Yen pancen mbutake Kyai Logoro kon tekan ngene dhewe. Aku tak weruh tembunge Semar kaya apa? Ora sautusan karo kowe. Wo, kula ingkang dipun pitados. Menawi ngantos kula mboten boyong pusaka Kyai Logoro, kula badhe dipun dukani dening Kyai Semar Badraya. Kosek. Semar nyendukani karo kowe tak dukani kowe wedi karo ndi? Kula ajrih kalian Kyai Semar Badraya. Iblis lanat karepe dhewe. Wah, menungso lan tatanan strayali binatang. Wah, nias karo Baladewa. Nilani karo Prabu Baladewa. Wah, dalah tegese kowe wani karo Nata Prabu Baladewa. Kowe wani karo wong tuamu dhewe. Padha karo kowe bobote abot Semar tuwani Baladewa. Antarja, kowe ora minggat karo Mandra, kene margane patimu, Koko Prabu, Koko Prabu. Laruta saking kutha Sang Kala-kala yen namata saha Sang Sri Kresna. Inggih. Oh. Ora santai tak pambengi kampurkanipun Kakang. Bocah mulang sarak kaya Antarja kuwi ora diajar. Tuman wae. Apa ngegong-gonge dimenake Werkudara. Kira-kira Baladewa wani ngajar karo Antarja apa piye? Mangkir miyin. Sampun ngantos panjenengan duka kados mekaten. Sapa iki muring-muring iki? Berbagi wong ler-leran. Nyakit. Cobi. Remeh to, ming diwane niru Gareng lho. Gareng nika nek kowe wis mantuk nika karo sapa-sapa ora wedi. Setan las mlirik matane. Mboten mlirik panci kera ora, Bu. Yo. Lah terus kula ugi ngaten. Ingin dipun betaken Kyai Semar mboten namung Kyai Logoro. Lah terus nanging senjata cakra ya tok paringke. Inggih kula paringaken dhateng pun Gatotkaca. Lah kok piye lho? Senjata cakra kuwi dudu pusaka baen-baen. Kuwi pamunahing satru sekti. Cakra kuwi ngedap-edapi kekuatane kok men diboyong karo Gatotkaca piye? Mangkir miyen to. Samenika ngantene mawon. Pusaka Lugoro diparingaken ngono mboten? Yen tak paringke, Koko Prabu tegesipun ngemuti labanipun Kyai Semar. Yen ora tak wenehake. Yen aku nesu, apa sing iso nesu ki ming Ratu Mandura apa piye? Sing iso nesu ming Ratu Mandura. Mulai ngaten panjenengan mboten ngemuti labanipun Kakang Semar Badranaya. Ming disiwuni nyampil pusaka kok ora entuk ki panjenengan niku ngelingi ora nalika dimomong dening Kakang Semar. Iki iso meneng ora iki? Ganggu wong ler-leran ora. Sampluk iki. Kula mawon wedi karo Gareng. Nomaris panjenengan. Nek pun ngonten niku wis ora wedi karo sapa-sapa. Monggo. Usaka kula suwun. Dikone ndi teng Karang Kadempel. Lah pusaka wis sarupan Kakang. Panjenengan kula dherekaken sowan dhateng Karang Kadempel. Oh ngono, inggih. Yo.
edan wayang diosah asik. Gareng karo apa? Ajang teng riku niku. Malah pusing. Sabar lho Pak, nek wonge mutung. Iki kurang pustaka jamus jimat kelima sada. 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 Lah iki lagi. Gusti paringono sabar. Paringono kiyat, paringono sabar. Kakang Semar sak banjure piye? Nggih mengkari ngenteni tumedhaking wayu katentreman. Ingkang sasmitaning dewa namung ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wajib nampi.